أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Inna setuhune ingsun iku anzalnahu nurunake sapa ingsun ing Al-Qur'an fi lailatul qadri ing dalem wengi mulya. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Wa ma utawi apa iku adraka merohake apa ma ing sira. Ma ingkang iku apa Lailatul Qadri utawi Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadri utawi kang aran Lailatul Qadar iku khairun luweh bagus min alfi syahrin tinimbang 1000 wulan. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Tanazzalu padha temurun sapa al malaikatu pira-pira malaikat. Warruhu lan malaikat Jibril fiha ing dalem Lailatul Qadar biizni rabbihim kelawan idine pangerane malaikat lan malaikat Jibril min kulli amrin saking saben-saben perkara. Salamun hiya hatta madla'il fajr. Salamun iku padha uluk salam. Hiya utawi malaikat hatta matla'il fajri sehingga mletake fajar. Shadaqallahul azim.